Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, di syukur alhamdulillah, wassalamu sayyidina. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makolatu utai makolah al-khomi satukan kaping limo wal isrunalan rongpuluh ikuan Ibni Abbasin kolatewo sopo Ibnu Abbas man utawi sabare wong iku sholat donga selawat sapa man ala nabi ing ngatasé Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam marotan kelawan ambal wahidatan kang sepisan sholat mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing ngatasé man asron kelawan 10 waman utawi sapane wong iku sabda misuwi sapa man ku ing Kanjeng Nabi marotan kelawan saambalan sabda mongko anacat-nacat hu ing man sapa Allah Gusti Allah sabdallah alaihi sabbahullah alaihi sabbahullah alaihi langsung sabbah mongkong najat-najat sabbahullah Gusti Allah alaihi ingata siman asromarotin kelawan 10 piro-piro ambalan ala daroh onoto orang ningali sabbah siro aitang dur tegese ningali sapa sira fi qaulihi ing dalem dawuh Gusti Allah Taala lin walidi maring walid ibnil mughirati laknatullah utawi laknate Gusti Allah iku alaihi muga ing atase al walid ibnil mughirah hina sabba ing dalem mangsane misuwi sapa al walid annabiya ing Kanjeng Nabi merotan kelawan saambalan pasabba mongko najat-najat lu ing al-walid sapa Allah Gusti Allah asro marotin kelawan 10 piro-piro ambalan makolah ingkang nomor selawi niki dawuh saking Ibnu Abbas dawi man sholat ala nabi marotan wahidatan sallallahu alaihi asro sopo wonge sing donga selawat ing Kanjeng Nabi ping pisan bakal dipun paringi rahmat kalian Gusti Allah ping 10 sopo wonge man sabar sopo wonge sing ngelokne nacat-nacat misuwi niku ngelokne utawa nyacat Kanjeng Nabi ping pisan mawon sabarullah alaihi asro marotin bakal dipun genti bakal cacat kalian Gusti Allah ping 10
ala daro disambi kalian cerita di Al-Walid bin Mughirah. Al-Walid bin Mughirah ini kan gih nanti kalau ini kancing Nabi ini yang bisa nanti kalian terus jauh di pemalas bin 10 dari pemalas bin 10 ya gitu. Man sholat ala Nabi marotan wahidatan sopo wongin dungu sholawat bin kisan bakal dipun paring rahmat bin 10 amar gani ngeten tiang kok dungu sholawat niki nyapa kok dibales bin 10 niku nopo to. Yang pertama tiang nek dungu sholawat mesti tajdidul iman billah. Kulo panjenengan maca Allahumma sholli ala Muhammad niki secara tidak langsung kulo panjenengan ngenyar-ngenyari imane teng kersane Gusti. Gusti Allah ngoten. Pertama niki. Nomor kali tajdidul iman bi rasul niki. Kulo panjenengan ngucapaken sholawat niki secara tidak langsung kulo panjenengan niki ngenyar-ngenyari imane teng kersane Kanjeng Nabi. Secara tidak langsung. Nomor tiga watak dibuku niki ngegune kanjeng Nabi. Kita lu sing kepapat al inayah bi tolabil karomah lagi yang kok tunggu selawat berarti nggih duweni tujuan duweni maksud dadi yang niku golek kamulyan saking kanjeng Nabi. Nomor lima tajdidul iman bil yaumil akhir wa an wa il karomah tiang dungo selawat wis mesti tiang iman kalian dino akhir kan misalnya wong iman karo Kanjeng Nabi ya jelas iman kalian nopo mawon engkang dipun dawuhaken kalian termasuk bahas masalah akhirat bahas masalah dino kiamat lan sedoyo engkang enten dino kiamat kan berarti tiang tadi ngenyar-ngenyari imane kalian dino akhir. Nomor 6 tiang dungo selawat di zikru alih tiang dungo selawat nek dibarengi kalian nyebutakan keluarga ni Kanjeng Nabi ya berarti ini nyebut ini zikru solihin niku wa inda zikri solihin tanzilur rahmah nek kapan ini kalau panjenengan nyebutakan tiang-tiang engkang soleh rahmati Gusti Allah bakal dimulur maka merenem niku nyebutakan keluarga. Nomor itu takdimu alihi binisbatihim ilaihi legune keluargane Kanjeng Nabi dipun nisbataken dipun hubungaken kalian Kanjeng Nabi ini termasuk amal sandi legune keluargane Kanjeng Nabi. Terus nomor 10 idharul mawaddah lahum ngetok ni senengi kulo panjenengan dan keluarga ni kanjeng Nabi di elok ni naik sholawat ini termasuk amal saya mereka ni lam yas'al min umati illal mawaddah bil qurba kanjeng Nabi mboten nyuwun nopo-nopo teng umati kecuali al mawaddah bil qurba sakit rukun sakit asih kalian keluarga atau kerabat ya kanjeng Nabi dan Quran dipendalkan wonten kulla as'alukum alaihi ajron illal mawaddata fil qurba. Omong-ono Kanjeng Nabi, omong-ono Nabi Muhammad, aku gak njaluk apa-apa masih saiti teko dakwahku. Gak njaluk napa-napa. Teko dakwahku illal mawaddata fil qurba. Kecuali tak njaluk ya iku iso rukun, iso asih karo kerabat ya Kanjeng Nabi. Ini sami perintah al-amru bil ihsan ilaihim wa kiramihim wa ikramihim perintah kersane kula panjenengan saged sae saged mulyakne keluargane di elokne nek pas selawat di elokne nek pas maca selawat. Nah Imam Qotadah niku dawuhaken kulo Quraisyin sedoyo suku Quraisy iki sedoyo tasih gadah hubungan dulur kalian Kanjeng Nabi
ya nek sing cedek ya nek sing akeh. Pokoke kabeh wong kores iki jek dulur karo kancing lagi. Mesti nggih saged mawon iki setengah ulama ndongaken sing dimaksud al-qurban iki menika sedaya wong kores. Sedaya wong kores. Sedaya niki mbalike teng asmine Fihr bin Malik. Fihr bin Malik. Nah, Fihr bin Malik niki tiyang ingkang dipun lakoni Quraisy sini. Fihr bin Malik. Nek teko Kanjeng Nabi niki turun ke rolas. Kanjeng Nabi mendhuwur sampai nomor rolas jenenge Fihr bin Malik. Wong pertama sing dilakoni Quraisy sini. Fihr bin Malik. Dadi sedoyo konkurens tunggal mbah baik foto jenisnya Fihr bin Malik. Mergane nopo pas Kanjeng Nabi niku pas dakwah nyebarnya agama Islam di kan kadang nggih dilarani, kadang nggih dilokne kan wonten. Kadang nggih didolimi, makane temurun ayat niki kul omong ono Kanjeng Nabi, aku gak jelo opo-opo teko dakwah. Dakwah. Nek ancen nuju Islam yo syukur, nek gak yo jadi karang dalam mantis. Mergane ilingo nek kabeh jitu jitu itu ning ngoten kesan jeneng Nabi ingkang dipunsuwun mboten kok napa-napa illal mawaddah bil tetep api tetep rukun tetep asih kalian kerabati dan kanjeng Nabi. Nah nomor songo al ibtihal wa tadarru fi du'a yang dungo selawat ini berarti yang tadoro buat ibtihal tunduk diple dungo semarasane gusti gusti buat doa ini sebut jahatkan mukul ibadah jenis dungo ini termasuk inti atau pokoknya jenis ibadah ini ibadah. Nomor sedoso ini al-iqtirof di'annal amro kullahu lillahi ta'ala. Kalau panjenengan dungo selawat berarti ngakoni nek kabeh perkara niki kersani gadai gusti. Kanjeng Nabi masih derajate agung kaya nopo tetep butuh rahmate gusti. Kan ngoten berarti. Nah, dan ini sedoso. Maka niki pun dikelakan sedoso. Niki sakliyane hadis dengan terhadkan nek annal hasanah al-wahidah di asri amsa kalian. Berarti kulo panjenengan dungo sholat pisan di ganjarane satus satus kalian kalian dan Nabi Ibnu Hajar niku dawuhaken walhasil annabi sholah ala nabi faidatan lahu bitola biziyadat imam marola biziyadat bijarul jatihi. Kesimpulannya Ibnu Hajar gitu, kesimpulannya pokoknya untuk sholawat niki yo tetep sakit ngegai manfaat dan Kanjeng Nabi yang ber kalau panjenengan untuk sholawat Kanjeng Nabi yang salah manfaatan ini menikah derajatnya tambah dhuwur terus sampai gerendah ini. Jadi ya, Fadlullah itu ala goyata kau utama aneh kan berani kusya Allah gerendah ini gerendah ini terus kalau panjenengan dungo sholawat Kanjeng Nabi kiambak gih angsal manfaat la yazalu da'imu taroki fi hadratil qurbi terus munggah derajate nanti makanya ini pun doakan ya lo panjenengan tunggu selawat berarti ngakoni naik sedoyo ini udah deh gusti wa anan nabiya wa in jalla qadruhu masyo agung derajate dhuwur pangkate tetep butuh rahmate gusti terus ngeten. Apa masalah sholawat ini?
kulo panjenengan paling sering ireng nek jenenge donga selawat niku pun mesti bakal dipun tampi kalian Gusti Allah kan mboten. Ireng kulo panjenengan pun mesti bakal dipun tampi. Bahkan nggih nek dipun doaken min kulli ahadin fi kulli halin sinten mawon keadaan apa kemawon tetep dipun tampi kalian Gusti Gusti Allah sapa wae keadaan kaya napa kaya napa kemawon. Nah ternyata niki Kanjeng Nabi niku nate dawuh teng hadis niku uridat alayya a'malu ummati fawajadtu minha al-maqbul wal mardud. Kabeh amalane umatku iku diketokne. Diketokne pengersane Kanjeng Nabi. Amal-amal niku enten ingkang dipun tampi yen sing ditolak. Kecuali sholawat pengersane Kanjeng Nabi illa sholah alaiya dewi kan kecuali tunggu sholawatnya aku. Nah ternyata niki Imam As-Suyuti niki dawuhaken lam akif lahu ala sanadin hadis iki gene sanate yo sing ngoten mboten enten sanad. Terus enten dia hadis Kanjeng Nabi dawuh kul amal fiha al maqbul wal mardud kabeh amal iku enek sing ditampa ya enek sing gak ditompok atau ditolak illa sholah alaiya kecuali dungu sholawatnya aku fa innaha makulatun wairu mardudah. Jadi sholawat pun mesti dipun tampi gak mungkin dipun tolak. Nah ini Ibnu Hajar ini dawuh nek annahu dhaifun ini hadis dhaif ini hadis dhaif. Bahkan Imam Muslim teng kitab Asmine At-Tamyiz niku dawuhaken hadis sholah ala nabi la turadu wa min kalami Abi Sulaiman Ad-Daruni. Hadis ingkang dawuhaken nek selawat dengersane Kanjeng Nabi niku pun mesti dipun tampi gak bakal ditolak niki senes hadis tapi dawuhe Abi Sulaiman Ad-Daruni. Naitan asmine niku Syekh Muhammad bin Yusuf As-Sanusi niki nate dipun takuti kalih tiyang anu Syekh kula niku mireng nek setengah ahli fikih niku dawuhaken nek jenenge donga selawat niku gak mungkin ditolak. Nah terus Syekh Muhammad bin Yusuf As-Sanusi niki dawuh ngeten mosok mesti dipun tampi. Nek ancen iyo berarti wong sing donga selawat mesti husnudzimah. Mesti husnudzimah. Sedangkan sepakati ulama niki jenenge tiyang husnul khotimah utawa ora niki termasuk perkara gaib dene sing ngerti. Dene sing nek donga selawat ditampa berarti amale ditampa, berarti tiyang niku bakal husnul khotimah. Nah, sedangkan setiap ulama sepakat nek jenenge khotimah iki termasuk perkara ingkang gaib. Dene wong sing ngerti mesti dene wong sing ngerti. Nah terus Syekh Muhammad As-Sanusi niki dawuhaken maknane donga selawat ingkang dipun tampi gak mungkin ditolak yang menikah ini pertama maknal qat'i biqabuliha annahu idza qadallahu lil musalli bi husnul khatimah wajada hasanata sholah ala nabi maqbulatan wa raiba biha. Nek ancen wonge kuwi ditakdirne wonge husnul khatimah donga selawat wis mesti bakal dipuntung gak koyo amalan dia. Nek amal liyane iki ana sing ditompo ana sing ora. Nah, masih orang yang suhu timah ini mati keadaan dua iman amalan dia ini enek sing ditompo enek sing ora. Tapi nek tunggu salawat wis mesti dipun tompo nek wonge mati keadaan justru hoti khotimah. Nah, nomor kali terus Syekh Muhammad bin Yusuf ini ingin teruhakan nek ancen wonge suul khotimah dungo salawati iso wae dadi perkara sing ngentengne siksane. Ngentengne nek wonge suul khotimah. Niki maksude salawat mesti
mesti dipuntang dipuntang gitu. Nek wong mlebu sedo keadaan utawa iman gitu. Selawat ibarat dipuntang bika koi amalian gitu. Nek suul khotimah di ison dan jenni wong itu dipun enteng akan seksual alasabil mahabbah bayan tapi ubiha fil akhirah ni walau bitahdifil azab in qadallahu alaihi bihi walau ala sabil khulud gitu. Enten ya ning kang dawuhaken nek selawati kula panjenengan iki pun mesti nyampe ten Kanjeng Nabi tapi nek ganjarane kuwi nek nyampeannya nyampe kan Kanjeng Nabi dawuh inna min afdhali ayyamikum yaumul jumu'ah termasuk dino musing paling utama yaitu dino Jumat kan. Fa'aksiru as-sholah alaiya fihi. Nah, sering-sering ndonga shalawate aku pas dino Jumat. Fa inna shalataku ma'rudatun alaiya. Mergane ndonga shalawatmu bakal disampaikne nek aku gitu kan sinau. Bakal disampaikne nek aku. Kan nggih, terus kali hadis kan kita videohaken innalillahi malaikatan sayyahina fil ardi. Gusti Allah niku gadah malaikat ingkang dipunutus mubeng-mubeng ngalam dunya. Mubeng dalam dunya. Yuballighu namin ummati as-salam. Sing nyampekne salame umat. Umat. Terus dipunutus malaikat niku teng alam dunia mubeng-mubeng enek sing ulo salam utawa ndonga selawat disampaikan ke Kanjeng Nabi. Man sholla alayya inda qabri sami'tuhu. Sopo ngendungo selawat nek sanding kuburanku aku bakal krungu. Man sholla alayya na iyan balagot. Sopo ngendungo selawat nek aku nek nggon sing adem yo bakal sampai nek aku. Maksudnya mesti bakal dipuntampi ini mesti nyampe dengan jenah tapi masalah ditompolan orane entuk ganjaran orane podo karo amalia amalia termasuk ibu tu ikhlas itu barang-barang ini akhirnya tulisan pulang kemana akhirnya Syekh Ahmad bin Mubarak niki dawuhaken. Inna shalah ala nabi syak la syakka annaha afdhalul a'mal. Terus iki. Wong panjenengan ngertos ya Mbak, sing mboten dipun mamangaken nek jenenge donga selawat niki amalan ingkang paling utama. Walakinil qabul la yuqta'u bihi, tapi masalah ditompolan orane jereng sakit dipun pastiaken. Yang sakit pun pasti akan illa lizat atau hiroh wal kolbi atau hir kecuali metune teko awak sing suci ati sing suci lagek pun awak sing suci ati sing suci mesti nggih nek metune saking mriku nggih jelasnya selamat saking sedaya penyakit termasuk riya termasuk ujung daliane wow. Kisami kalian dari Kanjeng Nabi man qala la ilaha illallah dakhalal jannah kan itu. Sapa wong ngucap kalimat la ilaha illallah bakal mlebu swarga. Swarga yakni maksudnya nek kapane metune niki saking ati saking zat ingkang suci. Ati utawa zat ingkang suci. Nek metune saking ati lan zat ingkang suci nggih mesti tiyang ngucapne kalimat niku ikhlas saking jenenge. Bakal mlebet mlebet swarga. Di pokoknya sing temen ini sing gak tau selawatan kan. Sing gak tau selawatan ini sing temen bahkan ya Syekh Al-Jazri itu ada di pun tanggal tisu itu marotan wa ana mujawirun bil Madinah. Aku tahu ditakoki pisan niku karo wong nek Madinah. Dewe. Luweh utama ndi maca Quran kalian di musala. Lah Syekh Al-Jazri niki dewe nopo? Lek nek wektu-wektu sing disyariatne enten nas teng mriku dipun anjuraken donga selawat ya sing luweh apik donga selawat. Selain niku sing luweh apik maca Quran.
contohnya malam Jumat atau dino Jumat iki sing luwih apik maca selawat ketimbang kon dino liyane utawa nek wektu sing boten enten nasib iki sing luwih utama di maca kon. Kan nggih dawuhe sampai tapi nggih sing sae tiyang aja sampai terus sing siji iki ditinggalne nggih mboten. Iyo mau cokor aja tuh masalah. Nah, wajahnya tuh cuma di naik tengok waktu engkang enter nasi di sing saya yang tuh masalah apa? Kata-kata ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanahu wa ta'ala. Nah, Walid al-Mughirah, Walid ibn al-Mughirah niki wong sing sugih mboten karuan, bahkan jenenge Pak al-Mughirah niki nggih pun sugih, ket Pak e wis sugih niki. Jenenge al-Walid kecil ya wis uripe ya wis sugih. Termasuk penggedene wong Quraisy, termasuk pemimpin lan hakiming wong Quraisy niki. Jadi saking Bani Mahzum jenenge. Bani Mahzum. Tapi gini paling gak terima kali kanjeng Nabi. Rumangsa luweh tuwek, rumangsa luweh sugih. Nyapa kok dudu aku ndak ngoten. Nyapa kok dudu? Dudu aku. Nek ngomong nek kanjeng Nabi ngoten kan. Nek ancen kenabian niki ancen bener. Kudune aku sing didadekne nabi kan Gusti. Gusti. Mergane aku luweh tuwek kok kuwi. Iyo luwe sugih tuh aku. Jadi bahkan di tengah masyarakat di ngomong-ngomong ya. Nek ancen kenabian ikut tenang kudune aku kok iso kok jenis Muhammad yang dikai wahyu kalian mesti kok tuju aku nyapa aku ini wong sing paling duwene pengaruh nek konkurens wong sing jadi pemimpin wong sing jadi penggede nek kong ya luwe tuwek nyapa kok namanya sama saya bahkan nanti kalau kepanggil ngelak kanjeng Nabi itu nanti yang dia jenisnya Al-Malik di Mubirah pun jenisnya kanjeng Nabi itu diomongin rumah normal sawi ini di omo saat ini bahasa ini di kola-kola dan sawi ini diomongin sawi kanjeng Nabi sampai jauh sampean wis mari di rumah omong ngomong terus, ngomong terus akhirnya wis mari ganti wis mari ya, ganti wis ngomong nah kanjeng Nabi mboten ngomong nopo-nopo namung maos surah Fusilat dipun maos kali kanjeng Nabi amin nah Al-Walid bin Mughirah ini kan wong sing paling pinter sihiran pinter sihir terus ngerti iki omongan ini sihir atau duduk ngerti Quran ini sihir atau duduk ngerti bahasanya kaya nopo ini sihirannya uang kodu asli ngerti mari kepanggilan jeng Nabi ini akhirnya sempet rojok percaya jeng awal ini rojok percaya kalian Quran tapi diuju-ujui kalau jeng Abu Jahal diuju-ujui diuju terus akhirnya ini kuwi mikir akhirnya ngomong Quran di sihir nek ngomong Quran di sihir padahal nek seumpama jenenge Al-Walid bin Mughirah ini mlebet Islam sedoyo kaum ini mlebet Islam setunggal suku Bani Mahzum itu sedoyo mlebet Islam jadi gara-gara gumedine gara-gara di gua utung lintine umum soluwe tuwek umum soluwe sugih dan ini Riga Fasad Bahulullah Asrul Marotin Pakola Pakola Mongko Dawun Sopo Kuski Allah Subhanahu wa ta'ala Wallahu a'lam. Ini lo tambahin segerti Enten asmini Abdul Abbas Abdul Jadi Ikin Dawuhaken Yomasyo to jenenge selawat niku para ulama tasih
nopo pendapatnya keter-keter dia nek si ngomong mesti ditompo nek si ngomong ora kudu ikhlas lan diali-ali tapi gini jenenge selawat iki wasilah ingkang paling agung wasilah ingkang paling saged dipun arepaken ngangsalne ridhone Gusti Gusti teng tiyang awam kaya kula panjenengan iki paling gede manfaatnya paling saged dipun arepaken ngentuke ridhone Gusti Gusti Allah labas aku jadi Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.